Pero no levantamos. Lha mun akhire dikeke tem tembang ngatelen namine maca pat. Napa wong urip kudu iso maca barang papat. Barang papat niku kancane nyawa sing medhun ngalam donya. Nyawa niku king akhirat, medhun ngalam donya manggon jero neraka. Neraka gawean campur sari. Nggih saking panganane wong tuwa dipungan pangan metu dadi taek metu dadi uyuk metu dadi umbel ono sing disimpen dadi nutfah utawa mani mangke mani niki dicampur kene bapak kene ibu listrike pateni terus telung sasi gele rahime ibu terus petang sasi dados segumpal daging ngriki niki lha nek wis dadi segumpal daging nyawa diceluk dul nyawamu dul ragamu wis dadi medun ya nggih ya Allah. Anggo nek wis medhun aja lali nek aku pangeranmu alasku birobikum we lali ra nek aku pangeranmu nyawa niku jawab qalu bala syahid nangge ya Allah kok dadi sesi panjenengan Gusti Allah fan fukhur ruh maka ditiup ruh ini itu ke dalam daging mula terus begitu ana daging ana ruhanine terus urip tok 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 terus urip nggih nek mboten diparingi nyawa ya Allah grokane ora sedo urip dadi suftek. Ini abang ngambune ora enak, kula apa, bojo kula wedok. Lah nek sing wis dadi ya dimplek-mplek daging terus dibungkus kulit, cencang otot dekno balung tukuli rambut. Sangang sasi metu. Lah metu ya produksine tergantung sing produksine di Indonesia produksine ya metune cilik-cilik elek-elek rembet-rembet. Nek produksine ning Arab ya gede-gede bagus-bagus. Produksine ning Afrika ya ireng-ireng gosong-gosong. Apa meneh sing produksi pesek ya metune pesek. Sing produksi bangir metune bangir. Nek sing produksi ganteng kali ayu ya metune ya kaya ngeten iki. Ndaliku, lah nyawa medhun iki kancane papat. Sebelah kiwa iblis loro nyasarno, sebelah tengen malaikat loro gandoli. Korin kali apa to? Nah wong Jawa supaya paham dijenengke dulur papat limo pancer. Mula pancer niki butuh apa-apa iso nganggo dulur kiwa dulur tengen pancer pengen bojo ayu nganggo dulur tengen macane ya Rahman ya Rahim I love you sing wedok anane. Ora gelem dulur tengen ya dulur kiwa sunama tekaji ajiku jaran goyang tak goyang-goyang ngono ya I love you padha papat. Pengen rusak nek dalan tengen la haula wala quwata illa illa nek dalan kiwa ya sunama tekaji ajiku bandung bondo basa. Pengen sugih nek dalan tengen salat duha ya fatahu ya rezak. Ora gelem dalan tengen ya dalan kiwa nggawa wedhus kendhit munggah gunung kawi mule ya sugih padha mawon nggawa tuyul kang sugihan. Mula kiai karo dukun niku padha. Padha persis anggere tirakate kuat dungane padha mandine. Kiai ya dungane mandi, dukun sing ora tau adus ya dungane mandi sami mawon golek pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun sing ora tau adus ya ketemu. Ketemu padha mawon mula sampean terserah milih kiai padha dukun padha. Padha mawon kiai kali dukun niku terserah sampean padha mandine kok. Padha padange. Ming padange seje, sing siji padange lampu, nah sing siji padha makobong, ming ngono tok. Sampeyan goleki pitik ilang tak kok kiai ngangge lampu baterai niku ya sentolop ya pitike ketemu. Nganggo suket niku garing diobong digendel ya. Pitike ya ketemu. Ming lampune utuh sukete entek kok obong gletakke dhuwur kasur ya ngobong omah ta. Lha niku nek cara penjelasan kitab Ihya kan ngoten niku to gampang. Lemah menungso niku tembange kaya tembang kehidupan niku pertama mas kumambang medune nyawa ning alam donya sambut ngapati mitoni. Nek wis mas kumambang tembange mijil menungso mijil lanang mijil we edok. Nek wis bar mijil tembange kinan ti cilik-cilik sangoni kanthi agama kanthi akhlak ra gelem ngaji saduk. Wayang ngaji kok mancing gua pancinge. Waya ngaji kok isih mancing ya disat kaline mawon. Ora gelem ngaji saduk soal niku bocah cilik. Lah ki nanti ora nang disangoni kanthi agama kanthi akhlak, anak menungso kesusul tembang si sinom bakal dadi cah nom wis mulai ndablek. Pemenen nek wis bar sinom tembange asmara
Dono mulai jatuh cinta tak kucing wis rasa coklat. Nek wis bar asmara dono tembange gambuh bakal jumbuh lanang wedok bangun rumah tangga rabi. Nah nek wis bar rabi petuke dandangku kula dandang niku pahit kula le legi merasakan manis pahitnya kehidupan. Bar ngono tembange durma endi dharma baktine uripmu dul Banda mundi sing mbok keke Allah, tenaga mundi sing mbok sumbangke menungso, ilmu mundi sing mbok gunake untuk berjuang niku dharma bakti mundi tembange durma. Nek wis bar durma tembange pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mungkur sekondo, donya dengkul wis mulai limu, untu wis mulai prothol, mripat wis mulai lamur yo ngene ra wes. Sing maune uber-uber maling sedina kuat saiki uber putune ra gelem adus wis maune mangan napa mangan salak kentose kletak pecah saniki mangan jadah wae untune copot iki wis pangkur nang mungkur nang mlebu masjid sampean sing maune tatune naga ning ngriki pun mengkeret dadi gambar cacing sing maune tatune Garuda teng mriki wis dadi gambar remprit wis nang mungkur nang mlebu masjid. Wis nang mungkur nang salat ra ketang setahun pisan riyaya wis nang tilik masjid nang sing sregep mangan sego mulutan wis cek ngono mawon. Syukur-syukur seminggu pisan Jumatan, syukur-syukur ya magrib tok ya ora mung syukur 5. Mangku wis nang mungkur, nek ra nang mungkur kesusul tembang megat roh dipegat rogo sak sukmane mati kullu nafsin dhaiqatul maut terakhir tembangi pucung lah niki nek riko reinkarnasi ngriki pucung meng dipocong sampean niku sluku-sluku patok lebokke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut petuk malaikat mungkar nangkir marabuka Allah malaikat mungkar nakir jengkel kuoplok muni Allah kok ora iso arti tonyo malaikat rokib medun ojo aku sing ngomong iki lo catetane muni Allah ora iso karepe tapi kan iku ilat ono sobo nanti alibat tak dene ono coroko nang wis gelem belajar durung wis iki lo sinak gelem ono tarekoh ya wis melu ono ngaji teko wis gelem sinau oh ya wis mati ini wong sinau mati sing di ngapura Gusti Allah lu pas belajar kok turu ora apa-apa wong sekolah turu iki oleh sing penting ora mlayu lha ngene-ngene iki dalam rangka belajar ngulang moto ngulang kuping ngulang bokong kan ora kabeh wong niku akale iso dijak ngaji mulut dijak lungo akale wis ra ngaji sebab turu mripate wis ra ngaji sebab turu atine ya wis ra ngaji sebab wis bedodok alah suwene ra ngaji tapi bokonge tetep lungguh berarti bokonge tetep ngaji lha niku mulo aja sembrono dipikir ngene iki bid'ah ya ora wong ulang bokong kok niku sesuk ning akhirat takoni ndi mata muleh ngaji pun tek ya Allah lambe sami pun ngomel kuping pun telas nang ajimu ning ndi kantun sing teng bokong ya Allah ya wis nek ngono diitung wa tasyadu arjuluhum bener bokongmu ngaji ya wis bokongmu mlebu swarga he bokong tok ya Allah kita gitu iku mulo saling mensyafaati sesuk niki jawarih anggota badan iki lha niku mulo belajar mumpung ngono wis belajar mati ra apa-apa. Nah, terus takoni sing ora tau belajar, marabuka. Ha? Marabuka. Ah, saut cangkah gulune kare mereka, tapi dadi waren, cemplung ning neraka diudeg gantung kaya siwur, tutuki modal madil keterangan bodol gecek adul mumur kaya getepok po. Besok mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut cangkah waren, udeg-udeg gantung siwur tarangan bodol getepok po. Besok lah bareng dadi tembang sangkan paraning dumadi kali Sunan Bonang keke gamelan nang ning nang nong dang gung urip iki nang ning nang nong ya ning kene ya nang kono nang kene ngaji ya nang kono nyolong pitik wong urip ya ya ora ning kene terus ya kadang nang kono nang ning nang nong niku ya nang kene ya nang
kono. Tapi nek pengen pungkasan sing apik tutuk kendang karo gong dangdang dangdang gong dangdang balik nang Sang Hyang Agung dang bali oh nang Gusti Allah. Terus dikei mangan pangane cempret kabeh royoan sego wijiane telu mawar kenongo kan kantil uripmu mawarno warno kenongo no kenongi neneng hatimu kudu kantil nang Gusti Allah. Lu halusi to nek ngulang lu gini ki pau nek ke ulangan Hindu nang berita tak tapuk lampimu we. Uang nek radong lu di Hindu di Hindu di Hindu lu kadang sedih karo wong wong ini mesti cili aneh rangaji. Cili aneh ra ngaji begitu tuwek pengen ngaji melu kiai isen utawa ra gelem ning gurine kiai pengen ngarep dhewe mulo kadang melu ngaji wong li akhire kocluk ada ono wandam lu ra ngerti mangkate mulo ati-ati aja kocluk nemen-nemen adene iki wong pinggir dhewe gitu. Quran sakmono akeh ditampi Mbah Mun isih uto karena ketekan sampean tekan campur sari wis ra cetok ono sing kebagian Yasin ono sing kebagian kulhu ono sing namanya kebagian semilai rohman rohim hati samutan katai tekan campur sari ya karek loro kalau innamal amalu biniat karo kulu bitatin dolala wakulu dolalatin binar hati seliane ya mbah dungo samutan katai tekan beriki karek loro karek dungo mangan kalau dungo ngising mulai sampean melu wong kiai tarweh ngono ya melu kiai nek kiai tarweh rongku rong puluh telu witir nek ora kiai biasane tarwehe mek 8 sampean aja milih 8 tak kandhani aja kula mawon sing bendina sembayang ora melu 8 kok pemene sampean sing kala-kala kula niku nek tabungan depositone kathah wong bendina ngono wae kula wedi nek milih 8 nah 8 niku ora jelas iya nek sesuk ning akhirat sing bener 8 nah nek sing bener 20 lah puno sing bener 8 kula sing diturahan 12 ane sing bener sing 20 sampean sing kurang 12 lek golek nang ndi. Lemek ngono tok wong mati dongakno. Ana sing mati kok didongakno ora tekan. Ya kowe nek ora tekan ya wis aku yakin tekan kok. Musyrik dandani kuburan. Ya wis kowe. Nah ana wong ngoten niku kula jengkel tapi tak jarno mawon. Nek musyrik-musyrik nang kuburan. Apa tabur bunga tak enteni mawon. Begitu tanggal 10 November tentara kan tabur bunga. Lah wong-wong ngoten niku tak kelompokno tak gawa ning kuburane tentara. Nah, kae tentara lagi tabur bunga. Nek kowe wani nang paranono nang musyrikno. Wani ora wani ngono mah. Lha ngoten niku kadang niku wanine karo awak dhewe ne karo tentara ora wani. Lha kula ngono ngono tok. Ai. Alam Bu ya iku dinamika umat Islam. Mula semuanya bener. Ora ana sing kliru wong kabeh pengin parek cerak kali Kanjeng Nabi tapi nek ora dalan ya dadi medeni wong. Mula ya kadang lu sampean ana sing kepengin goleki ning Quran dhewe malah ketemune kirik halal. Ngono iki piye coba? Uang yang mana yang mana wis dongake wong mati begitu goleki dhewe kok ora pedhok niku lho kula niku heran jare dongane wong urip nang mati ora tekan. Yasinan ra ono ning Quran ya bener, tahlilan ra ono ning Quran bener. Lha kok bener? Lah Quran iki ra ono tahlilan, onone tahlil. Ra ono yasinan, onone ya yasin. Lah niki teng tanah Jawa, nek nganggo apa-apa niku dikeki akhiran an. Katok niku nek rung dinggo, nek wis dinggo katok an. Simpak nek rung dinggo, nek dinggo simpak. Kan yasin niku nek ning Quran rung dinggo, nek wis dinggo yasi. Nah, tahlil nek rung dinggo nek dinggo tahli tahlilan mulane ana wong duwe tahlil ra gelem tahlilan padha karo dhek katok ra gelem katokan. Wong nek tanah Jawa kok kadang ana wong mati dikeki mangan kok nggo kiwa tengene ribut itu ndak boleh ndak ada tuntunannya. Iki ning Jawa, Kang. Geduk sumur wong Jawa ya mangan, brokoan mangan, kita bal-balan mangan, syukuran lulus sekolah mangan, wong panci wong Jawa niku mangan ora mangan kumpul, moso wis ana wong kumpul ra dinei mangan, ya saru gitu. Lho, ini Jawa biasa. Sami kalau nek pilkada ora usah ribut. Wong Jawa niku nek ana mani politik ora usah digoleki, wong iki wong Jawa kok. Wong Jawa niku jer besu ki mawa. Ya, ya wis biasa mawon nek mlebu wong biasa ya jenenge uang bensin. Nek mlebu masjid jenenge sumbangan,
nek mlebu kiai jenenge bisara ngono biasa niku le. Wong iki tanah Jawa ngoten lho. Lah kita ini kadang sering lupa bahwa kita ini hidup di sini dilindungi undang-undangnya Gusti Allah. Lah niku lho mula para wali niki alun mulo simbol-simbol luar biasa. Ben wong seneng kare laut gaweke sedekah laut. Ben seneng karo daratan gaweke sedekah bumi. Aja ditruk ndas kebon, ndas kebon niku gampang, tapi membuat sistem agar orang cinta tanah airnya niku sing lebih penting. Para ulama mbiyen londo melarang mengibarkan merah putih, tapi kiai gawe merah putih dikibarno di bedhe londo, mulo merah putih ditemplekno nek gawe omah. Londo wis nesu lho gawe omah kok ana merah putih. Ternyata kali kiai dikancani tebu, dikancani gedang, kancani klopo, dikancani pari. Begitu sesuk-esuk londo arep nesu meneh ora sida, wong ana sing teko gawa ingkung, gawa tumpeng bul donga. Oh, ritual to. Ngoten niku. Bareng bar ritual segone entek, tumpeng entek, parine garing, klopone garing. Nggih, gedange garing. Tebune garing, yang tersisa tinggal satu, perlawanan kami merah putih. Lho sampean iso gawe kaya ngene lho. Isane meng bid'ah-bid'ah nada. Musyrik-musyrik nada. Isane meng ngene ta. Ini bangsa Indonesia. Dikembangkan sebuah sistem oleh para ulama. Mula begitu rampung perjuangannya para wali dari Sabang sampai Merauke biar dicintai sama Allah, dijenengke wilayah, maknane daerahe para wali. Biar kita cepat atau lambat menjadi muslim terbesar di dunia, maka setiap kepala di Indonesia dititipno Kanjeng Nabi. Carane nitipno piye? Sampean per kepala dijenengke rakyat. Rakyat itu dari mana? Rakyat itu dari pengendikane Kanjeng Nabi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Yati, kalian adalah pemimpin dan pemimpin bertanggung jawab kepada yang dipimpin. Boten kawula Gusti, tapi ra'iyah rakyat niku sing ngendikake Nabi. Ra'iyah nek ngumpul jenenge musyarakah, nek cara Indonesia nek dadi masyarakat. Sampeyan selamat ben nek lungguh kono, mula niku lungguhane jenenge kursi, saking ayat kursi. Ngono to endang ora paham, pintere mbah-mbahe dhewe menyembunyikan kebaikan dan kebenaran demi keselamatan anak cucunya. Jadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Dan iku mulai hari ini menjadi peristiwa besar. Ana ta wong Indonesia kaya wong Indonesia wong demo sak mono akeh. Gitu, ternyata malah sing dipisui jenenge presiden, malah terakhir sing sambutan presiden. Nek ora ana Indonesia ora ana ngono iki. Wong sak lapangan nesu kabeh karo presiden, lah kok malah sing sambutan presiden iki ning ndi ana? Wong kabeh niku lak nesu kali Pak Jokowi to gara-gara penginane ra ditemoni. Lah kok saiki arep nesu begitu ditemoni langsung njaluk salaman kabeh. Hidup presiden. Lho iki wingi kuwi meneh apa? Nek ra Indonesia ra ono ngene iki jenenge aksi dikudeta iku ya itu. Kudeta aksi. Itu gange. Tanggut Mas Wondo niku jagone nek bab ngoten niku. Nek omongan kula keliru sampean takok Mas Wondo niku lho. Niku sing alim niku. Kula niku tau diulangi niku. Sembrono sampean. Niku guru politik niku. Nggih. Nek kula harus ngaji gitu niki, sampean rungokno ya alhamdulillah ora ya apa-apa. Wing kita ini karena ini kebutuhan bangsa Indonesia. Lah kita dibikin cinta kali para ulama. Lho saiki digawe gething gubernur Pak coba liyo aku sapa iku Ganjar. Aja ngono, celuken Pak Ganjar, celuken Pak Joko. Jokowi bayi-bayi Jokowi lho, nek kalau bukan bangsa ini yang memberikan penghargaan pada pemimpinnya, sopo? Pak Camat, Pak Lurah, sebut begitu Jokok macamat bu ngajar. Lha saiki ono nabine wis diceluk mat ngono kok gak kurang ajar wong ngene iki. Padahal Quran wis nglarang la ta'alu du'a ar-rasuli bainakum
kadua ibadikum ba'da kowe aja nyeluk nabiku kaya kowe nyeluk kanca mudul mulai ya habiballah ya syafi Allah tapi ya ngono wong sakniki meneng-meneng ya wis melu ora gelem sayyidina ning baginda ora apa-apa ila ruhi moh tapi semoga arwahnya gelem ora apa-apa alat musik dangdung dangdung emoh ning cangkem dangdung ning gelem jenenge nasyid apa-apa nah kita dibangunkan cinta syubiyah kita ini bangun ya mulai sampai ada juga pelem tuh apa jambu tukul kene jenenge jambu bangkok pitik netes neng kene pitik bangkok obengnya ngomong tengen obeng Inggris sing neng kene karek sitok gula Jawa mula kula teh nganggo gula Jawa lima kula Inggris nah kalau perasaan kita sebagai kaum muslim terbendino diweden dipecap ya dihancurkan ya majumu kapan kita tidak akan pernah maju umat Kanjeng Nabi akan semakin terpuruk ke belakang dan terus ke belakang liyane wis tekan pesawat kene lagi tekan katok cingkrang sini donya amma ba'du lho mukadimah ngaji rampung iki mukadimah niki dereng mulai ngaji niki lagi amma ba'du kula lho kula ketua wis amma ba'du dereng lho niki nek mukadimah ngaji niku amma ba'du lho niki lagi amma ba'du durung mulai ngaji ditenteni sik wong lagi amma ba'du kok lho sampe sing iki marene iki aku sesuk nutuk jam 7 esuk ya meneh lho rampung lah aku sesuk ning Kebumen lho mas aku lurung kunturu saka Blora ya saka Blora malam Kemis minggu esuk Kemis esuk Lamongan malam Jumat tambak beras Jombang nang pondok esuk-esuk wis Boyolali sore Semarang mau esuk Wonosobo kono pinggir Leksono niku baru ngono Temanggung saiki neng kene esuk-esuk Kebumen bakda dhuwur Gombong bengi Cilacap lho aduh biarin lah ya nak ya dele-dele sampe tadi nek kesel-keselan kesel kula mulai sampe untung kula moro rene nek rata paranimu ayo panitiane pun bujuki kula jare arep dijemput tekan Jogja tapi dijemput tekan jarak Sari mriki wah mungkin penipu jarene bejang kula jemput king Jogja ya tak enteni kula sampe ngisak ning enteni lha kok iso endi jemput kula jemput ngene Pak Haji Soleh wah padha ae campur sari kota Myongklok nggih ngeten sik mawon nggih tak terusne meneh nggih tapi koyo ora tega nih kaya raya kelas ini, nek leren, kaya jalan diterusin nih saya suka menang, kaya menjara sari ini soalnya ngaji mulutan ini, saya tahu ini soalnya kaya ini persoalan panjang problem kaum muslim ini orang diprologi kaya gini kaya sampai keliru mawon ndelok barang kita apik begitu dilek persis kaya umpan pancing begitu dilek nyantol neng guru dilek raiso ini tak no rai raiso nggih tur nuwun semanten saged aturaken salajengipun donga Yai Haidar sing donga kula pun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.